Ngene iki lho Lur. Lah wong tani lek kadung cilik. Wis ngene diglandang diadai deleng to. Nah, dikira penak wong tani. Wis ngene iki jang soro. Kadung soro ya ora kaya wong tani. Kadung penak ya ora kaya wong tani. Nah, ngene lek cilik. Jenenge cilike wong tani ya ngene iki lho. Baru kok digeluwandangi wis. Wis. Jangan jabot-abot sakne. Iki jenenge wong tani. Solusine papan geneng ya ngono kuwi. Nah. Iki rono cilik rene. Dan rer. Ya lo. Ko. Hop. Ya.